lagi. Mbak Sasa pi dalem pundi Mbak Pundong nggih? Nggih. Oh nggih, Pundong. Pundong ki oh dados jenengan niku sampun ngertos sedanten nek ngoten. Napa? Pun ngertos sedanten. Ngertos napa? Lah kan lah oh kaya wong Pundong ke wong Pundong kurang ajar nggih. Sinten? Mas Reza napa? Ayo. Sare sa. Ayo ayo sa, ayo sa. Ya ampun. Iki lho ngadeke Mbak ngasinan ngadeke. Oh, yo ora maksudnya ngedeke Mas Resa udah ngedeke Mbak Salsa. Hah? Ora apa-apa. Piye sa gelem rasa? Gelem. Ayo, Mas. Gelem sa. Ayo to sa. Oh gentenan. Gentenan. Sopo nek gentenan wis ora salah wis. Wis rasa. Mbak Sasa badhe nembang nopo ning pelok barang ki penake napa Mbak? Jenang gula. Oh jenang gula. Nggih. Jenang Derek- gula. Derek belajar ya, Mas. Ya Allah kula nggih, kula niku ki nggih. Ndelek belajar kok ten kula ki ten gurune jenengan. Nggih. Mbak Sasa menika kelas pinten Mbak? Kelas 3. Nggih. Nggih kelas 3. Kelas 3 nggih. Badhe TA melih napa mboten Mbak? Mumet, Mas. Weh, Mumet. lah kok mumet ki ngopo? Angel. Apane sih angel? Angel. Ya sinau ben sinau makane ana jenenge sekolah kira sinau jenenge sekolah kita Mbak. Ya. Aja apa jenenge? Jangan menyerah dulu. Siap. Usaha tidak mengkhianati Hasil. hasil. Sip. Ning yo aku jane wis usaha kok yo dikhianati yo. Kali sinten, Mas? Yo karo hasile. Oh. Yo aku ke wis berusaha ngono lho Mbak Sasa. Ning yo kok dikhianati kira yo aduh. Sing sabar nggih, Mas. Ya sabar aku ki ora kurang-kurang lah ku sabar. Sakit ya le sakit. Oh, sakit. Kowe iya to, Pep? Amburno apa? Kowe ngadeg kok wae, Pep. Ngadeg ayo, Pep. Ngadeg, Pep. Ayo ngadeg, Pep. Berdiri, Pep. Iki Mas Febri. Selamat malam, Mas. Ya selamat malam Mas Galih. Nggih. Ikete anyar, Mas. Anyar tuh. Anyar. Api toh Apik. Pinten? 250. sandase. Ora ngono kuwi, ora omongane iki ditata. Oh malah jagungan. Iki Mbak Sasa tidak omongan, Mas. Jak omongan apa le? Lah yo apa yo? Ya kan kayak karo Mbak Sasa ki deloken wis macak kaya ngono kae lho, wis ayune kaya ngono jan Wis ayu lho, Mas, biyuh kaya ngono ki lho. Mas Febri. Ayune kaya ngono ki lho. Anu Mas. Iki jenang gula tembange. Duet nggih. Jenang gula. Yo. Iki anu weh sik mesake Mas sik bawa ben Mbak Sasa ben menunjukkan suarane sing apik mau apa jenenge celuk selendang biru mah lho jan suarane ki iso Ngeli-ngeli. Ngeses niku. napa Ngeses. ngeses apane sik ngeses Wow. Merkudul. lah kok mboten kempes nek ngeses Soes ndek bojoan kepes di. oh soalnya nek ndek bojo disuntik ditubles nganggo dom Diambur nopo le? ora kaya ngono kuwi ayo Mbak Sasa bawa Mbak Sasa Nggih. Bawa berut. anu ngene iki
apa jenenge Mbak Sasa ki anu to, ceritane kira ben gandrung Febri ngono. Alah. Gandrung Febri, ayo. Ayo Mbak ti gandrung Mbak. Kowe coran apa jenenge nek gandrungan ngono ke? Koyo apa? Heeh, suminten Mbak kowe ngedan. Mbak Sasa ngedan. Kula ngedan. Heeh, ngedan. Edano brut kowe brut. Ya. Brut e sapa wong Mbak Sasa kok brut? Mami kula ki Sasa. Oh, rata iya, ya iya. kowe. Wong jenenge iki Sasa kok celuk brut iki piye karepmu? Orang guyu, iki tenan iki kok. Ya ya ya. Guyu. Iki dadekke sak M. Mas. Mas Febri saged boten? Iso lah. Bawa apa tuh? Saiki le. Ya saiki. Oh, iya. Saiki. Tak kira Iki nek- sik aku tak benakke stand mic kowe bawa. Oh, oi. Ora masalah. Ya nungguin ya. Weh, gendang wis didindengke tok. Tung ting ting ting. Misake sing gendar ki mendeles nang. Sing geder ki ya ikete koyone anyar to. Dan golek jenggot. Kon ngegekke es teh, Pep. Sirup. Oh, sirup saiki wis munggah derajate dadi sirup. Kekarane wong akrami. Wae lo, wajan. Wong Magelang iki ya suarane ya apik-apik. Apik. Apa ya? Kajoran ki nyongke. Oh, kajoran. Kajoran. Samang wong kajoran. Kajoran nyong. Kajoran berarti lereng Sumbing. Sumbing Sumbing. Sindoro. Emeu. Lebeu. Tutu bondo tutu rupa. Yo, lerek regetet. Ayo, lerek ding Mbak Sasa. Gantian. Amang ati Aduh Jan, suarane yo Mas Febri yo. Apik tenan yo. Apik tenan Jan. Soale iki biasane iki nek wong ngene iki mesti suarane apik yo. Apik. Susuk sing rekaman. Oh, tiga rekaman ning RRI. MP3. Wah iso apik tenan. Rekaman MP3 apik banget. Ayo Mbak Sasa meneh wis. Dene iki darani sapa to, Kang? Darani bocah Oh, oh. drolu kita ngoten. Ngono kuwi suarane jan iso alus tenan lho Mas Febri niku Mas. Suarane iki alus Diamplas kok. digirindo. Ya usah. luput pisan kena pisan. Ayo. Yen gampang yen angel ka Asik. Sikat Mas Febri wah dan cengkok iki lah luar biasa. Iki
Sik Mas, iki aku oleh WA Mas. Apa? Niki wonten ingkang nyawer, alhamdulillah. Nggih. Mbak Anjarwati saking. Wonten melih Mas. Apa ge? Wonten melih. Nggih. Aku ki kae Apa le? kae lho disusul kanca-kanca saking seni tari menika. Oh, nggih. Nggih, saking seni tari mau keporangan kae soale tari. sik dembung menika jurusane ki jurusan tari menika sik dembung ki jurusan tari. Ning riyen nika saking karawitan ngoten menika. Mama. Heeh, Mama. Mama. Ayo. Oteng balet. Iso oteng nek balet apik yo. Kok ora mbayangke aku nek oteng balet iku kok ngopo bentuke. Iki anu. Iki penake iki anu dindangdute yo, Mas. Oh ya, Dindangdutne gek joget. sing jaipong Oh, sik jaipong anyar meneh, Mas. anyar iki. Anyar iki yo akeh sik anyar, Mas. Sing jaipong wadya bolong ngalengka kae gitu. Oh. Oh, pacarmu apa, Bro? Sinten? Gepeng. Ingkang Benten. Oh, tak kira ki nek pacare, Ji. Oh, kleru to, Peng. Baru ayo Mas Febri diceluki, Mas. Jeneng kula kowe aja lali marang aku iki Doni Mas nandang susah sapa sing ngancani Iki kate kok pek kabeh iki piye, Pep? Kate kok pek kabeh iki piye sasar kok bagei? Kono ya tak obok kok Ming. Mangga Mas, mangga Mas. Kayak kon ngapake. Ayo, saiki Mbak Sasa genti yo, Mbak. Yo. Mangga Mas. Joget Mas Febri joget. Karo Mbak Sasa, yuk joget yuk. Asik. Sekop.
Mbak Sasa. Sembah nuwun Mbak Mas Febri kalian Mbak Sasa nggih. Matur nuwun. Nggih, sembah nuwun jan. Saka pojok wetan karo saka pojok kulon. Kulon kulon kali. Iya to, Mbak? Kulon Progo. Ayo maksudnya ki Mbak, omahmu rak kulon kali pas to? Ora nang tengah-tengahe. Tengah kali ngene. Oh iya. Nek lelop. Iki Iki pinggir kali. apa nek sampean omahe pinggir kali ra Mbak Mega ki? Mboten, kula pinggir gunung turene wau. Oh, gunung-gunung niku wau kalih Mbak Afifah. Nggih. Oh iya. Ayo Mbak iki nembang duet wong loro ya. Nggih, sendika Pak Duet Dalang. wong luworo. Wah, jan angel ra omong kok tipu. Iki langsung dangdut wae ya Mbak Mega ya. Nggih, nderek Pak. Mbak Mega karo Mbak Katon kudu joget. Pak iki bapakmu apa piye? Oh, lah ya piye to? Ya tante ya tante. Kowe mambengi bar melu sapa kok iso nyeluk aku Pak ki? Mambengi bar melu sapa? Bar wayangan melu sapa? Bapakku. Oh, bapake wayangan. Ngringgit. Mboten. Lah gene. Ayo langsung dangdut, ayo Gus. Yo peng. Sekop
Sik aja lungguh, aja lungguh. Sik, iki kabeh ngadeg iki. Monggo Mbak Sinden berdiri semua ini lagu terakhir. Jumeneng. Monggo junemen. Jumeneng nggih. Yo. Yo, alon-alon. Alon sa, alon alon sa, alon. Ya saya. Kayak disemangati Mas Resa kan lo sa. Makasih. Aduh, iya. Dan iki anu, Mbak iki sik gayeng. Ya, diatur sike. Diatur sike. Nah, is sik pojok dhewe guyang-guyang. Yo, siap gerak. Wis rasa berhitung wis cetha 5. Oh. Wis damar pancung wis. Ayo. Iki anu Mas, lewung Mas. Langsung gue Mas. Sekot. Oh, kosike yo. Iki Kulon Progo, Gunung Kidul, Bantul, Gunung Kidul. Nah. Sik Bantul diapit. Kan omahe ngendi dempet? Dempet. Kulon Progo iki sik ngendi jenenge? Lor dhewe iki sik ki terah dalang. Wis dalang nyel. Ya, sampun Mas, sampun siap. Wis. Oh iya, ya. Ayo, Mas Bagus. Ayo, Gus. Bingung, ayo ke sikile katon iso. Ayo langsung bareng. Sembah nuwun Mbak Katon, Mbak Laras, Mbak Sasa, Mbak Mega. Rame sing mripating krumpiang. Sing ngarep bengak-bengok. Buta sisih tengen salto kaping 98. Buta sisih kiwa salto kaping 1912. Wah. Kok seren iki kepiye? Suwe-suwe iki kesel. Monggo jane aku ning kene iki ora dadi jagone dewa. Ning aku malah arep ngewangi kowe. Ngewangi aku kepiye? Wis ayo to bareng-bareng ngamuk ning kayangan. Wah, ayo kangen digulung bareng di Bathara Guru. Oh. Oh.
Kakang Narada pripun nyuwun tulung kaki Kresna dadi buta bala srewu nanging malah sami ngamuk sareng. Lah, kasata saniki niki undu-unduanipun saniki ngaten. Nyuwun tulung Kakang Semar mawon. Kakang Semar, Kakang Semar. Kacau. Kakang Semar, kula nyuwun pangapunten kalayangan malah kados ngoten kawontenanipun. Lah ya iki undu-unduanmu, momonganku Pandhawa iki ora luput ning tok luputke mung merga kowe nuruti hawa nepsumu. Aduh Kakang, kula nyuwun dipun tulungi. Lah ora urung terus nangis-nangis jaluk tulung to. Kula kedah kados pundi mongko Pandhawa papat Werkudara Janaka kembar pun kebacut nyemplung kawah Candra Dimuka. Apa terus nek Pandhawa nyemplung kawah iso dipestheke nek Dakabong? Kula nyuwun tulung Kakang. Guru, iki underane perkara mung ning Ndara Werkudara. Nek kowe njaluk ngapura karo Ndara Werkudara lan minangkani penjangkane Ndara Werkudara, mesti kowe slamet. Wis saiki kowe nututi nyemplung ning kawah Candra Dimuka. Ngesuaken dawuh Kakang Semar. Wangkah Sang Haryasena sarwiyang anggendhong ingkang rai Raden Arjuna miwah Dyanakula Sadewa. Dupiwus prapta ing kawah Candra Dimuka lapeceka gedhening tekad lan panjangkane sigra anyebur ing neraka Yomani parandene awet saka luhur bebudene linambaran ati suci gani ning neraka ingkang manghalat sumingkir tebih karaos asrep adem ayem.
sewu panas dadi siji. Sewu loro ingkang sinandang datanana nikmatmu pangat labet ing kono papane pasiksan kang datan Dek Pangapura nenggih duk rumuhun Alendra Ngasira Prabu Pandhu Dewanata miwah ingkang garwa putring Mandaraka Dewi Madrim. Kaya datanana siang lan dalu anane amung pasiksan lan pasambat kabrongot panasing geni yumani sakecap Dewala datan kawijil sambating Prabu Pandhu miwah ingkang garwa. Apaning kono wis dodho marang kalepatanipun kang nalika semono parikedan nuruti krentek ingkang garwanem. Ya Dewi Madrim pilalu lila legawa prapting lampu sinendal mayang kacemplungaken ing neraka yumani. Bauta kocap labet sentosaning tekad nggenira angugemi dhateng jejere. Satemah yumani saya adem dangu karo sasrep ingkang mumpal baling geni ingkang manghalat-halat sakala saya nebih temah sirna bareng praptaning para Pandhawa papat. Karo kandhane wong akeh jlamprong jarine kene iki panase pitung panas madyapada paran dhewe bareng tak cemplungi ora ana penandang kang sinandang anane mung nikmatmu pangat permatilan kowe kembar wah coba sawangen ana cahya sumorot bareng taus padake iki ana pawongan kang lungguh jejer antarane lanang lan wadon. Wah, kisana. Mara gage kowe ngakuwa. Kena ngapa? Kowe dedunung ana kene. Mengko to dhisik. Panjenengan kuwi sapa, Raden? Wah, aku Werkudara, ya Bratasena. Dene iki adiku Arjuna lan kembar Nakula Sedewa. Oh, anakku, Ger. Oh, anakku. Anakku, Ger. Bratasena. Permadilan sira pinten tangsen endi kakangmu Puntadewa anakku Ger kembar pinten tangsen kowe linarerake saka garbanipun ibu kowe ora tinenggani ibu kula aku Sudarmamu lan ibumu Madrim wong bagus Ger kena apa Ngopo Pandhu bapakku lan Babu Madrim papan ana kene dosa lan luputmu kuwi apa Rama kula boten badhe wangsul ing Madyapada Arjuna nderek wonten mriki kemawon Rama nggih Ibu Kula nderek paduka wonten mriki mawon. Oh nggih, nderek paduka wonten mriki, Bu. Oh, Hyang Agung. Ngaturaken gunging panuwun tanpa upami dene kula sampun sinugraha pinaringan margi. Pinanggih kalian anak-anak kula kene. Kene nggih, Ger, lungguh sing kepenak ya, Ger.
syukur kunjuk paduka Duh Gusti. Wonten trontong-trontong pepajar dene kula sampun pinanggih kalian anak kula. Madrim aku mangayu bagya banget ya iki wae nggonku gegol. Tak jangkung saka alam baka anak anungan indita bocah lanang-lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa Werkudara. Wah, aku aja mbok tekoni werna-werna. Sing cetha aku wis jenak, aku wis kepenak mapan ana ing kene. Madya padha winggone penandang nanging jebul malah luwih kepenak mapan ana ing Yowani Loka. Nyatane kahanan ne jebul malah adem ayem. Lan tansah cecaketan marang sing ngukir jiwa ragaku. Mula Pandhu bapakku. Wah, aku tetep nderek ana kene wae. Ya Ngger. Nanging kabeh mau kudu angon wanci wayahing mangsa kala ngerti ya Ngger. Ananipun bapa mapan ana kene ora krasa panas nanging malah krasa adem lan nikmat. Mupanget mbok menawa merga saka dayane anak-anakku kang padha gentur tapane utama lelabuhane. Ngger. Mangkono mau ingkang ngrasake ya wong tuane ingkang gegulang marang kautamaning anak. Sena, lah si Puntadewa ana ngendi? Wah, nane aku kabeh ning kene iki ya sebab saka niyate Werkudara. Merga jaman Pandhu bapakku sinendal mayang dening Bathara Yama Dipati mbiyen. Aku ngerti ento Pandhu bapakku bakal dicemplungke ning pasiksan. Wiwit saka kuwi aku ora tau bisa turu rina wengi sing tak pikir mung manunggaling Pandhawa bisa ketemu kelawan Pandhu bapakku lan Babu Madrim. Mboten. Ah, dikira kobong dadi awu jebul ning kene malah pati glenik jagongan. Ah, pripun Adi Guru niki pripun? Ditahulun Pandhu lan kita Madrim. Pun gak ngendika, kalih disawang Werkudara Janaka kembar lho isih do meger-meger. Mboten kobong dening kawah. Nggih. Pandhu sejatine dumadining perkara iki ya sebab saka luput ulun, Nger. Kiraku anak-anakmu nyemplunging neraka ya mani bakal dadi awu. Nanging jebul malah ora njalari tinemu ing pati. Mula ulun nglenggana marang kaluputan ulun, Nger. Pandhu ulun minta aksama ya, Nger. Adi Guru. Jenengan niku pun delik lho. Kok malah ngendika kalih Pandhu. Wah, niki urusane kalih Werkudara. Mulane ngendika niku ya karo mirsane Werkudara. Isin. Nikian si Adi Guru mboten nyuwun ngapura kalih Werkudara, kayangan malah saya remu mboten gendang rampung lakone. Inggih Kakang Werkudara. Bratasena. Sena Bima Werkudara Werku
Werkudara. Kakang Mas dipun timbali. Wah. Sariawan aku. Kecipratan geni. Ora iso ngomongane. Wah, ora ana gunane aku guneman karo kaki guru, Ger. Ulun dada marang kaluputan ulun, sepira kaluputan ulun marang jeneng kita, ulun minta aksama. Wah, ya wis. Sing wis mbok ya wis, ora usah baleni meneh. Ya ulun trima, nanging Werkudara iki ana buta loro ngamuk gawe rusak ing kayangan. Ulun tulungono. Wah, ya. Aku sagu nulungi nanging ana syarate. Seranane apa Werkudara? Lan kita nyuwun apa, Ger? Bapa pandulan Ibu Madrim. Entasno saka Yomani. Ya Ger, ulun udaneni wong atuwa kita bakal ulun entaske saka panasing Yomani loko. Wah, aku wegah nek wing ditaske trok. Nanging aku nyuwun Bapa pandulan Madrim dipapanke diunggahke ana swarga Tunda Sanga. Dipapanke ana swarga ingkang langgeng. Ya Werkudara. Lamun mangkono ulun pinangkani ngger pandulan kita Madrim munggah ana ing loka baka wis purna dharma kita anggone jeneng kita ngundawa ing Wanggawi. Mula ulun nunggahke ana ing swarga Tunda Sanga ya swarga langgeng. Aduh, matur sembah nuwun pukulun. Satria gagah gedhe dhuwur wani methuke aku. Sapa? Dadak takon. Wah, ana buta kok ambune wangi. Buta cara ngendi ambune wangi iki? Ambune wangi. Genah nek kowe iki kakangku. Bunta mbarep kakangku. Aja ngawu gawar ngawur kowe. Wah, untal malang. Wah, untal malang piye?
satriya bagus methuke karo aku. Wah, apa kowe iki ora wedi? Aku wedi. Aku wedi Wirobuta gede banget, aku wedi. Wah, malah ngece, aku wedi. Koko Prabu. Wah. Ah. Durga, merga saka pakarti munggonmu gawe pengaruh marang ulun, temah ulun nandang wirang. Sesuk meneh aja sok mengaruhi kelawan ulun. Tobat inggih nyuwun pangapunten ulun. Ayo kita bali ning dandang Mangure. Inggih nyuwun pangapunten ulun, kula wangsul. Wah. Ayo, Di. Para pendho, aku Werkudara. Wah, tak tugel gulumu tongkat Tamparana. Waduh. Mati aku. Woi. Wah.